Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hamjain naftak lisati masdari masada wa fi siwa dakak siri. Wa hamjainna lan ing hamjai lapat ina iftak mat kau sapa sira lisati masdari krana oleh nggon-nggoni masdar masadaha ing dalem panggonane lapat ina wa fi siwa daka lan ing dalem aliyane mengkono-mengkono lapat ina iksir ngasroake sapa sira ing lapat ina. Inna utawi lapat ina iku laha keduwene lapat ina salah satu akwalin utawi ana telu pira-pira tingkah. Wujubul fatki rupane wajibe fatkah wa wujubul kasri lan wajibe kasra. Wajawazul amraini lan wenange perkara loro. Fayajibu mongko wajib apa fatkuha fatkai lapat inna ida kudirot ing dalem nalikane dikira-kiraake apa lapat inna lan makmule inna bimasdarin kelawan masdar iku kama koyok contoh ida wakuat kang ing dalem nalikane tumiboh apa lapat inna fi maudi marfu'i fi'lin ing dalem panggonane marfu'e fi'il nakwu yujibuni annaka qaimun. Sepadane contoh yujibuni annaka qaimun. Yujibu gawok ni marang ingsun apa anaka sak temene sira iku qaimun wong kang ngadeg. Ae tegese kiyamuka apa ngadege sira. Au mangsubi utawi mangsupe fi'il. Nakwu araftu annaka qaimun. Araftu weruh sapa ingsun anaka ing sak temene sira iku qaimun wong kang ngadeg ae tegese kiyamaka ing ngadege sira. Aufi maudhi majruri karfin utawi ing panggonane majrure huruf nakwu sepadane lapat ajiftu min anaka qaimun. Ajiftu gawok sapa ingsun min anaka sangking sak temene sira iku qaimun wong kang ngadeg. Ae tegese min qiyamika sangking ngadege sira. Dadi ajibtu gawok sapa ingsun min anaka sangking sak temene sira iku qaimun wong kang ngadeg. Ae tegese min qiyamika sangking ngadege sira. Wa inna maqala lan angin semestine ngucap wa inna maqala lan angin semestine dawuh sapa Kyai Musonef rupane lisati masdarin masaddah walam yakul lan ora dawuh sapa Kyai Musonef lisati mufradin masaddah li anahu krana sak temene kelakuan iku qad yasuddu terkadang nggon-nggoni apa al mufradi mufrad masaddah ing dalem panggonane lapat inna. Wajibu kali wajib apa kasruha kasroi lapat inna. Nakwu donantu zaidan innahu qaimun. Donantu yono sapa ingsun zaidan ing zaid. Innahu ing sak temene zaid iku qaimun wong kang ngadeg. Fahadi mongko utawi iki lapat inna iku yajibu wajib apa kasruha kasroi lapat inna. Wa in sadda lan lamun nggon-nggoni masadaha ing dalem panggonane lapat inna apa mufradun apa mufrad li anaha krana sak temene lapat inna iku fi maudi il maf'uli ing dalem panggonane maf'ul asani kang kaping pindho walakin la tuqaddaru lan tetapine ora dikira-kiraake apa lapat inna bil masdari kelawan masdar itlayasiku krono ora sah apa donantu zaidan qiyamahu donantu yono sapa ingsun zaidan ing zaid qiyamahu ing ngadeke zaid
Fa ilam yajib mongko lamun ora wajib apa takdirhu ngira-ngiraake lapat inna bi masdarin kelawan masdar. Lam yajib ora wajib apa fatkuha fat kai lapat inna bal tuksaru balik dikasro apa lapat inna wujuban kelawan wajib wajawazan lan kelawan menang alama ing atase keterangan sayubayinu kang bakal mertelakake apa ma wa taktahada lan iku tetep ing dalem ngisore lam yajib fatkuha kismani utawi ana rong dumduman akaduma utawi salah sijine kismani iku wujubul kasri wajibe kasro wasane utawi kang kaping pindho iku jawazul fatki wenange fatka wal kasri lan kasro fa asaro mongko awe isaro sapa Kyai Musonef ila wujubil kasri marang wenange kasroi lapat ina bi kaulihi kelawan dawe Kyai Musonef faksir fil iftida wa fi bat isila wa kaisu inna liyaminin mukmila au kukiyat bil kauli au kalat makal kalin kajurtu wa inni du amal wa kasaru min ba'di fi'lin ulika bila mika lam innahu landutuko faksir mongko ngasro sapa sira fil iftidai ing dalem kawitane kalam wa fi bat isila lan ing dalem kawitane jumlah sila mausul wa kaisu inna utawi ing dalem sekirane lapat inna iku mukmilatun kang nyempurnakake liyaminin keduwene sumpah au kukiyat utawi digawe kikayah utawi digawe nyeritakake apa lapat inna atau utawi digawe kikayah utawi dikikayake apa lapat inna ngono ae bil kauli kelawan lapat kaul au kalat utawi nggon-nggoni apa lapat inna makala kalin ing dalem nggon-nggoni panggonane tarkib kal contone koyok lapat zurtuhu wa ini du amal zurtu ziarah sapa ingsun hu ing Zaid wa ini kali sak temene ingsun iku du amalin wong kang anduweni angen-angen wa kasaru lan padha ngasroake sapa wong araf ing hamzah lapat inna wa kasaru lan padha lan padha ngasroake sapa wong araf ing hamzah lapat inna min ba'di fi'lin saking sakwise wakasaru lan padha ngasroake sapa wong araf ing hamzah lapat inna min ba'di fi'lin saking ing dalem sakwise fi'il ulika digantungake apa fi'il bilami kelawan lam contone kaya lafat ka ilam innahu landu tuko ilam warwa sapa sira innahu ing sak temene Zaid iku landu tuko yakti wong kang anduweni wedi takwa marang Allah. Fadakaro mongko nutur sapa Kyai Musonef anahu ing sak temene kelakuan iku wajib apa al kasru kasroe lapat inna visitati mawadia ing dalem ana 6 pira-pira panggonan al awalu utawi kang kawitan iku ida waqaat ing dalem nalikane tumiba apa inna lapat inna iftidaan ing kawitane kalam ayat tegese fi awalil kalami ing dalem kawitane kalam nakwu inna zaidan qaimun inna zaidan sak temene Zaid iku qaimun wong kang ngadeg sapa Zaid wala ya jusulan ora wenang apa wukuul maftukati wala ya jusulan ora wenang apa wukuul maftukati
tumibane lapat ina kang di fathah iftidaan ing kawitane kalam. Fala taqulu mongko ora oleh ngucap sapa sira. Fala taqulu mongko ora bisa ngucap sapa sira ing lafat anaka fadilun ing ndi. Anaka sak temene sira iku fadilun wong kang utama ing ndi ing dalem munggoe ingsun. Iku gak oleh diucapno ya anaka fadilun ing ndi. Bal yajibu balik wajib apa atakiru ngakirake. Atakiru ngakirake fatakulu mongko ngucap sapa sira ing di anaka fadilun. Ing di ing dalem munggoe ingsun anaka sak temene sira iku fadilun wong kang utama. Wa ajaza lan wenangake sapa ba'dhum setengah ulama. Al iftidaa ing kawitane kalam biha kelawan al maftuka kelawan apa iku lafat ina kang difatka ya biha kelawan al maftuka lafat ina kang difatka. Asani utawi kang kaping pindho iku angtakoa asani utawi kang kaping pindho iku angtakoa yen to tumiba apa inna lapat inna. Asani utawi kang kaping pindho iku angtakoa yen to tumiba apa inna lafat inna. Sodro silati kali dadi kawitane sila naku ja'alladzi innahu qaimun. Ja'a wis teka sapa aladi sapa wong. Innahu kang sak temene aladi iku qaimun wong kang ngadeg. Wa minhu lan iku tetep setengah sangking asani. Contoh ayakoa ina sodro silai lho ya. Wa minhu lan iku tetep setengah sangking angtakoa ina sodro sila. Ngono ya kenek. Terujukno ning sani ya kenek ya. Wa minhu lan iku tetep setengah sangking asani. Qauluhu utawi dawuhe Allah Ta'ala. Wa minhu lan iku tetep setengah sangking asani. Utawi qauluhu dawuhe Gusti Allah Ta'ala. Surat Al-Qasas ya. Surat Al-Qasas ayat 76. Wa atainahu minal kanuzi ma inna mafatikahu latanuk. Wa ataina lan maringi sapa ingsun Allah. Hu ing korun minal kunuzi sangking pira-pira gedung. Ma ing barang. Ma ing perkara utawa ma ing barang. Inna mafatikahu kang sak temene pira-pira kuncine ma iku latanuu yakti abot-aboti asalisu utawi kang kaping telu iku angtakoa yen to tumiba apa lapat inna jawazan kali dadi jawab lil qasami marang digawe sumpah. Wafi kobarialan iku wafi kobarialan iku tetep ing dalem kobari lapat inna alamu utawi lam iftida naku wallahi inna zaidan laqaimun. Wallahi demi Allah inna zaidan sak temene zaid iku laqaimun yakti wong kang ngadeg. Wasayati lan bakal temeka apa alkalamu apa bicara alandalika ing atase mengkono-mengkono asalis. Arabiu utawi kang kaping 4 iku angtakoa yen to tumiba apa inna fi jumlaten ing dalem jumlah. Makiyaten kang digawe kikaya bil kauli kelawan lapat kaul. Nakwu kultu inna zaidan qaimun. Kultu ngucap sapa ingsun. Inna zaidan ing sak temene zaid iku qaimun wong kang ngadeg sapa zaid. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala. Surat
Surat Maryam ayat 30 ya. Kola ini Abdullah. Kola ngucap sopo sobi Nabi Isa. Ini sak temene ingsun iku Abdullah kawulane Allah. Iki Nabi Isa ya. Fa'ilam tuka mongko lamun ora dikikayake apa jumlah bihi kelawan fa'ilam tuka mongko lamun ora dikikayake apa jumlah bihi kelawan kaul bal ujriya balik dilakokake apa alqaulu lapat kaul majrodoni kelawan koyo lumakune lapat don futikat mongko difatka apa lapat ina nakwu atakulu anna zaidan qaimun. Iki koyo lumakune lapat duna ya. Atakulu ana toyono sapa sira. Dadi takulu bimakna duna. Atakulu ana toyono sapa sira. Ana zaidan ing sak temene zaid. Iku qaimun wong kang ngadeg sapa zaid. Ayat tegese atadunu ana toyono sapa sira. Alqamisu utawi kang kaping 5. Iku angtakoan yen to tumiba apa lapat inna fi jumlatin ing dalem jumlah fi maudhi'il kali ing dalem panggonane kal kakaulihi kaya dawuhe musonef yurtuhu wa inindu amal yurtu ziarah sapa ingsun hu ing zaid wa ini kali sak temene ingsun iku du amalin wong kang anduweni angen-angen. Wa minhu lan iku tetep setengah sangking komis. Setengah sangking al-komisu ang takoa fi jumlatin fi maudhi'il kal. Qauluhu ta'ala utawi dawuh Gusti Allah Ta'ala. Surat Al-Anfal ayat 5 ya. Kama akrojaka rabbuka min baitika bil kaki wa inna farikun minal mu'minina lakarihun. Surat Al-Anfal ayat 5 ya. Kama akrojak koyo oleh ngetokake ka ing sira sapa rebuka pangeran sira min baitika saking omahe sira bil kaki kelawan kak min baitika saking omah sira bil kaki kelawan kak wa inna farikon kali sak temene golongan minal mukminina saking wong kang padha iman iku lakarihun yakti podo sengit kabeh. Wa qauli syair lan dawe kiai syair bakar sari yo. Ma atoyani wala sa'altuhuma illa wa inni la kajizi karomi. Ma atoya ora paring tatawa ora awe sapa kolilani ora paring sapa kolilani ni ingsun wala saal tulan ora nyuwun sapa ingsun huma ing kolilani illa wa ini angin kali sak temene ingsun iku ala kajisi yakti nyegah sapa ingsun sapa karomi lumo ingsun. Asadisu utawi kang kaping 6 iku angtakoa. Asadisu utawi kang kaping 6 iku angtakoa yento tumiba apa inna ba'da fi'lin ing dalem sakwise fi'il min af'alil qulubi saking af'alul qulub min af'alil qulubi kang tetep saking pira-pira fi'il penggaweane ati ngono ya kena ya. Saking pira-pira fi'il ngene ya. Min af'alil qulub saking af'alil qulub ngono ya kena tatawa ngene. Min af'alil qulub kang tetep saking
Piro-piro fi'il penggaweane ati wakot uliko lan temen-temen digantungake apa anda saking af'alil kuluf bilami kelawan lam iftidak. Nakwu alim tu ina zaidan la qaimun. Alim tu ngeyakinake sapa ingsun. Alim tu ngeyakinake sapa ingsun tatawa weruh sapa ingsun ya kena ya. Gimana duna wae. Alim tu ngeyakinake sapa ingsun. Ina zaidan ing sak temene zaid. Iku lako imun. Iku lako imun. Yakti wong kang adeg. Wasanu bayyinu lan bakal mertelakake sapa ingsun. Hada ing iki sadis fi babindona ing dalem bape lapat dona. Fa ilam yakun mongko lamun ora ana fi kobaria ing dalem kobare lapat inah apa alamu lam iftidak. Futikat mongko difatka apa lapat inah nakwu alim tu anna zaidan qaimun. Jadi lapat inah iku difatka. Alim tu ngeyakinake sapa ingsun ana zaidan. Ing sak temene zaid iku qaimun wong kang adeg sapa zaid. Hada utawi iki contoh visitati mawadi'a sing disebut Kiai Musonef yo. Hada utawi iki matkur ngono ya kena ya. Hada utawi iki contoh visitati mawadi'a iku ma perkara dakaro kang nutur hu ing emas sapa al musonifu Kiai Musonef. Wa urida lan ditekakake muskil alaihi ing atase Kiai Musonef apa anahu sak temene Kiai Musonef iku nakoso nyudo ngono ya kena ya. Nyudo tatawa ngurangi sapa Kiai Musonef mawadi'a ing pira-pira panggonan. Yajibu wajib apa kasru inna. Yajibu wajib apa kasru inna. Maca kasru lafat inna fiha ing dalem mawade. Al awalu utawi kang kawitan iku ida waqaat ing dalem nalikane tumiba apa lapat inna. Ba'da ala ing dalem sakwise lapat ala al istiftaqiyati kang bangsa wiwite kalam. Kang bangsa nduduhake kawitane kalam ngono ya kena ya. Naku ala inna zaidan qaimun. Ala eling-eling ina zaidan sak temene zaid iku qaimun wong kang adeg sapa zaid. Wa minhu lan iku tetep setengah saking awal. Qauluhu utawi dawuh Gusti Allah Ta'ala surat Al-Baqarah ayat 13. Ala innahum hum as-sufaha. Ala innahum humus sufaha. Surat Al-Baqarah ayat 13. Ala eling-eling. Innahum sak temene wong munafik. Huwa yo munafik. Iku as-sufahau. Wong-wong bodho. Asane utawi kang kaping pindho. Iku ida waqaat ing dalem nalikane tumiba apa lapat inna. Ba'da kaisu ing dalem sakwise lapat kaisu. Nakwu ajlisu kaisu inna zaidan jalisun. Ajlisu lungguh sapa sira. Kaisu inna zaidan ing dalem sekirane sak temene zaid iku jalisun wong kang lungguh. Ajlisu lungguh sapa sira. Kaisu inna zaidan ing dalem sekirane sak temene zaid iku jalisun wong kang lungguh. Asalisu utawi kang kaping telu iku ida waqaat ing dalem nalikane tumiba apa lapat inna fi jumlatin ing dalem jumlah.
ya utawi jumlah iku kobarun dadi kobar an ismi ainin saking muftada isim dat nakwu zaidun innahu qaimun. Zaidun utawi Zaid iku innahu sak temene Zaid iku qaimun wong kang ngadeg sapa Zaid. Wala yaridulan ora teka apa iskal apa muskil ngono. Alaihi ing atase Kiai Musonef apa sayun suwiji-wiji min hadil mawadi saking iki pira-pira panggonane lapat ina lidukulihi krana manjinge sek takta kaulihi ing dalem ngisore Kiai Musonef ing dalem ngisore dawuh Kiai Musonef rupane faksir fil iftidai li ana hadi krana sak temene iki mawade krana sak temene iki hadil mawade iku inamaku sirot angin semestine dikasro apa lapat ina li kaunihi krana anane lapat ina iku awala jumlatin kawitane jumlah muftadaen kang digawe ngene yo inama kusirot li ana hadi krana sak temene iki hadil mawade iku inama kusirot angin semestine dikasroake apa lapat ina li kaunihi krana anane lapat ina iku awala jumlatin iku kawitane jumlah. Tata wong ngene ya. Awala jumlatin inamaku sirot. Li ana hadi krana sak temene iki hadil mawade iku inamaku sirot. Angin semestine dikasroake apa lapat ina li kaunihi krana anane lapat ina iku awala jumlatin kawitane jumlah muftadaen kang digawe kawitane kalam biya apa jumlah. Wabillahi taufik wal hidayah waridho inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.